Minta maaf. Ah, marah. Ya. Makasih ya. Urung minta maaf. Katanya itu dia pulang dari Sarangan. Ambek anak Mak Sunti. Sing nguncakno anak Mak Sunti. Lah pas tekan Ngraung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, ragam dikuncir lho. Jumpa lagi di channel Keluarga Rismanise. Cheese. Halo pemirsa, selamat sore. Di sore-sore kita mau jalan-jalan. Kemana Dik Marin? Ya. Kemana? Ya, anak. Kemana? Anak. Anak apa? Hmm. Kita mau beli beras pemirsa, diimbangi. Mau menyumbang Ibu Linda, soalnya Ibu Linda mau ngedeki rumah atau emper Dik Marin. Emper sing mengenane gendenge sing nang pas live TikTok sing tak chat iku lho. Ya, Dik, beneran, Dik. Iku bakal nggo emper ngarepe omahe Linda iku dideki omahne. Apa iku jenenge? So insyaallah akan dilaksanakan hari Minggu, tapi diborong nona ya pemirsa. Ora ana sambatan oke enek unukinan, tapi diborongke wis mulai ngadeg. Iki wis mulai proses dibuat di rumah Lekom. Jadi apa-apa dipasrahke karo Lekom. Terus marung ngadeke ya wis apa pasrah jare Lekom. Jadi Linda mung karek ngopeni, para tukang-tukang ngopeni maksudnya ngekei mangan, ngekei jaminan, koyo ngono ki lho pemirsa. Dadi apa iku jenenge ben ampere ringkes gak sah apa sambatan ini ngono. Hah? Pede. Dadi ki awake dhewe penyumbang beras. Jane penyumbang ala apa ora ala kadare pemirsa, maksudnya iki penyumbang rek koyo minyak, koyo telur, tapi dari Ibu Linda sing kurang mung beras. Jadi kita mau membelikan beras saja nempurke. Nek omah soalnya yo ono beras pemirsa nek omah. Tapi yo di ibaratnya digawe sehari-hari awake dhewe. Dadi awake dhewe pe membelikan beras ning selepan pirang kilo, Dik? 10 kilo. Ben tinggu. Bisa neng kayak iki pemirsa, wis pokoke sementing apa rukun, guyub rukun. Bocah wedok pelae kok cah lanang. Marah-marah iki lho, syukur minta maaf, Mama. Minta maaf. Minta maaf ya Mbak Mama kok. Rene apa ora? Bilang apa? Bilang apa? Minta maaf. Ah, marah. Ya. Makasih ya. Urung minta maaf masih ya. Kuncir ra gelem. Angger dikuncir mulai sakit. Aduh sakit. Nah, padahal ra gino-gino. Terus gue sakit. Wes kita berangkat selak tutup selepane. Jane minta tukokno lengo, gula niki pemirsa. Tapi dari pihak Mbak Linda ora usah tukokno gula lengo, nek kowe pengen aku tukokno beras jane. Ya oke ya. Beras pira butuh ya? 10 kilo ya. Sekolahnya pemirsa nek awake dhewe cuma bisa ngasih beras. Beras sekilo di sini mbah piro kok? Antara 12 sama Pak, 13. aku kape niku lho, apa penembangi dulu Boleh beras. golek beras. Kono, ada montar. Oke. Naik jok Dik Marin. Ya, dadah. Ya pemirsa kita berangkat dulu soalnya selak tutup selepane iki wis bar mandi wis. Dik Marin. Sedikit cerita Dik, kronologi ini Aldi ndak mung lho. Kan aku mesti enek ndak mung kan urung sepiro jelas. Kronologi ini iki sedikit cerita ya pemirsa, kronologi ini Aldi dari pihak mau awake dhewe pas apa iku jenenge
tilik Aldi. Katanya itu DE pulang dari Sarangan ambek anak Mak Sunti sing nguncakno anak Mak Sunti lah pas tekan Ngerau Hujan, posisi hujan hujan. deres banget. Kenapa sayang? Bentuk Ya. lagi Ayo. bentuk apa? Nontonnya makanya jangan di situ ya. Terus DE kuwi dikuncakno Soliki nih tiba-tiba aku di depan aku gak ngerti enek jembatan pemirsa. Lah, Rem dadak. kesampokan cara aku mikirnya kesampokan udan deres kan nek ning dalan mesti gak ketok to pemirsa. Terus dia gue ngerem dadak. Rem Mas ngarep. Soliki niku mak ngerem dadak ku rem ngarep. Terus mak sruak ngono. Terus posisiku jarene Mas Aldi kuwi motor sudah di pinggir, bocah cek ning tengah ngurung. Terus koncone sing siji. Bertiga pemirsa sing ning guri satu kuwi ora ngerti-ngerti wongku wis ngledak ning ngisor ngono. Tapi keadaan sadar ngono lah. Katanya Mak Sunti itu belakang gegere Mas Soliku niku gosong pemirsa, tapi di ronsono alhamdulillah gak apa-apa. Tapi kok status Mak Sunti nangane wak kutuk ngono lho. Dan si Aldi alhamdulillah Si Aldi. operasinya Sing sakit cuma pupune iku patah, nek mau dioperasi, Senin dioperasi. Tinggal pemulihannya, semoga bisa cepat pulang di rumah berkumpul sama bapake. Mesakno pemirsa, masih kerja, bapake nang omah yo lara. Kayak nek sing ngopeni Aldi ngono lho pemirsa. Aldi iku 3 bersaudara. Aldi 3 bersaudara tekan Aldi. Masnya 2, yang 1 sudah berkeluarga di Jakarta, jadi gak mudik. Terus ada kakaknya tadi yang jaga Aldi ku pas sak ndure Aldi ngono. Aldi dan Aldi ku anak piatu pemirsa. Udah enggak punya ibu. Ibu itu meninggal pas Aldi masih kecil dan bapak pun itu sakit darah tinggi. Darah tinggi. Jadi ini yo dikabarine piye ya Allah tenan. Cobane yo bertubi-tubi yo sabar ae mugi sok men Aldi dadi wong sukses. Iso ngangkat derajat bapake. Lain kali hati-hati soalnya sekiranya udan deras mending kita leren sik pemirsa. Kayak aku pas mulai dodolan kok Marga Mulya dulu hujan deres kuwi memang posisi malamku gak ketok dalan angin barang Dik. Hah? Udan angin ya, Bin? Heeh. Ngono iso-isone ditinggal Mas Haris aku ya Allah Gusti aku wis pasrah. Numpak motor alon-alon mobil-mobil. Kayak iki bukannya tak tinggal tak golekno dalan, tak golekno panggon yujuban sing jembar. Yo Mas, malah sampean banter, aku mbok tinggal. Aku penyiup ngene kok Mas Haris goleki, aku banter malah kena angin. Aku alon-alon sholawatan ya Allah, ya Allah. Mugi-mugi selamat ya Allah. Aku terus ketepaan maju saiki kuwi Rah Mas Haris. Pas aku sampai nek digigit lho Dik maring. Apa iki Mas? Semut. Ben. Pas aku bar lewat iku pohone tumbang pemirsa, kok berarti dikek selamat mbek Gusti Allah. Jadi ngono pemirsa, bukannya awake awake kita berkendara misalkan ngene ngantuk, apa kene capek, mending istirahat sih ngono lho pemirsa. Dan ngono pemirsa, bukannya awake dhewe iki ape open donasi gak yo Dik yo. Nah kalau nak mau mengasih sedikit menyisihkan rezekinya buat si Aldi anak piatu gak ribu apa Dik jenenge? Iya paling piatu. Yatim bapak piatu gak piatu bisa menghubungi di nomor kita. Aldi sing kene dhisik turun kene kok pemirsa. Iki bukan aku arep-arep saka panjenengan juga yo. Nak gak usah Mas. Gak usah. Kalau ada orang baik sing pengen nitip Aldi yo kita menerima ngono mesti kita bisa ngasihkan buat Aldi. Mesti bisa lewat perantara Aldi buat Aldi gitu loh. Jadi kita bukan golek-golek no Aldi enggak ya pemirsa yo. Kita kasihan dengan kondisinya Aldi, awak dhewe bantu yo sebisanya awak dhewe, semampunya kita. Jadi yo piye awak dhewe yo belum cerawat, belum dikatakan bisa
pemberi banyak, tapi yo setidaknya bisa buat kebutuhan Aldi di rumah sakit. Terus tak WA di so montok so apaan aku gak ngerti mbak, soalnya sikeleku abuh kuwedi. Kemarin nih kono kudu nangis saya kok so. Lha ngesakno iki Mas, delok Mas wis kaya ngono. Bapake lara, Aldi lara wis to. Sabar aku ngono. Ujian emang bertubi-tubi. Ada pelangi setelah badai hujan nanti dia aku muni ngono. Iya. Aku ning kono jane ya tenan sana. Petak tangis iki piye ngono lho ya Allah. Enak wong akeh sen. Soalnya Aldi ning kene wis tak anggap koyo adikku dhewe pemirsa. Ning kene di pengen apa ndang ngomong aku no. Tenan aku gak aku gak pembelaan bapakku dhewe gak pemirsa. Aldi lah ya biasa Mbak. Pengen geprek ngono ya. Iya ndang rene budal tuku geprek ngono. Ya turu kene mbek Wawan. Tapi kan seiring berjalan waktu Aldi wis sekolah lebih naik kelas lagi kan wis lebih sibuk lagi kegiatannya, jadi ibu saya gak pernah kesini ngono. Jane tak arep-arep gak tau dolan rene. Aku dolan rono dolan wae pake yo kok gak tau petok Aldi aku ngono kok lah. Kemarin cah sekolah ibaratnya saiki wis nganu Mas Kunti nek Aldi tiba aku langsung ya Allah Gusti Aldi aku posisi dodol pemirsa aku ning ngene Margo Mulya. Terus Aldi tak WA di piye kabare jare tiba. Iya Mbak, kok sarangan. Aku pikirku tibane ning sarangan pemirsa, dadak maneh tibane ning Kraung ngono lho pemirsa. Tapi kene karek nglakoni pemirsa. Ya kita beli terus. Ayo Dek, aja dolan kabel ya Dik. Dik. Kamu tuh gak boleh Itu diambil. Punya ayah gue jualan diambil. Balik sini. Wih kayune ayah, kok hilang gak iso dicagak ayah. Taruh sini. Buat cari uang ayah dimarin. Ayo wes, dadah teman-teman, aku Dadah, berangkat teman. dulu, dadah sik. Mau ada prono ah. Iya Mas. Apa kira lah sih? Loh. Tuh ini. 12.000 itu. Saya aku butuh. Besoknya. Puluh kan. Halo Dek. Foto tuh yudi itu. Cik anget balik lagi di selatnya. Tutup jam berapa Mas? Tutup jam berapa? Kalau mau sak wayahnya kena ya. Nenek itu piro? Ada mangkak ini. Apa iki? Ini mangkak sih. Iya. Cik anget biasanya sudah adem. Mimpos. Besok udah satu. Ya bebas. Gua malah adem, Pak. Apa nimbang, Dik? Kono timbangan kono sebenarnya pengen elektrik. Saya tak talinya nih gitu loh. Aku ngadis sebelah. Oh, nanti sapa ini? Kau cek nelik jual. Ora beli duit. Rasa ngadang-ngadang. Sudah sampai di rumah Ibu Linda dan Ibu Linda belum mandi. Ini enak cio nih kalau Mbak. Coba main. Cici. Hmm? Tolong ke tengah. Adus. Assalamualaikum. Kalau makan lu penonton kurang makan. Ketenge omai. Iya, ngono dua makan peteng. Ngomong kan lagi bar tinggal pulaan. Aku sempat ngomong habis sih lo, guys. Apa iki? Sesuai lek kuesan. Langsung tak udah di nak kombani. Aku ki guyon lho Mas ngono kuwi.
Tak ijoli duit ae. Ora. Gak. Mau aku. Wis gak apa-apa, aku iso ning kayak kuwi kok. Ora, aku pada guyon lho ngene iki jajan. Semoga acaranya lancar sok minggu pemirsa. Insya Allah sok minggu. Didoakan ya pemirsa, semoga lancar apa. Nice. Ora nangis Ora apa niki pabit lagi merantau pemirsa di nanti Mbak nang Jember. Jember. Pas wis budal 4 hari ya. Sabtu Minggu Senin Selasa. Mangkate malam Setu, budal Setu maghrib to, Setu Minggu Senin Selasa. 4 hari sana kono. Biasanya jatahnya 1 bulan. Golek imbuh Kon ngene-ngene. ora aku Mas. Nggo imbuhe nggo tukune blonjo Ya pemirsa. sabar. Ora. Jadi iki pas LDR kan dulu sementara pemirsa. Gak apa-apa. Engko nek wis wayahe numpukne ra numpuk. Iki lagi Iki berbodos untuk tonjokan pemirsa. bulan Syawal. Bulan Syawal wis mulai. Terima kasih Mbak Pinky, terima kasih Mas Haris. Aku gak iso bales apa-apa, sembales karo. Mong Gusti Allah, aku duwene mung Gusti Allah sing iso bales keapian Mas karo Mbak Pinky. Saling mendoakan sementing padha rukune pemirsa, dulur telu sing meneh rukun. Mas Haris, Mbak Erna, Mas Haris, Mbak Linda. Iki sing enek ya dibantu. Saling membantu lah ngono. Tidak boleh ada iri hati ini tidak ya pemirsa. Awak dhewe tidak coromno, aku lebih karo Mbak Linda terus panjenengan semua ngirone aku coromno suka karo Mbak Linda, enggak ya podo-podo karo Mbak Erna, karo Mbak Linda, cuma kan tidak semuanya harus dikonten ngono pemirsa. Yus pemirsa iki sudah selesai misi kita. Misi selanjutnya. Ya ya. Wes kurang Mas. Ya kita akhir semuanya videonya, semoga nanti acaranya lancar, tidak ada halangan apa-apa. Semoga nanti Ibu Linda semakin sukses, Amin, semakin doakan aja pemirsa. tercapai apa yang diinginkan. Amin. Semoga sehat semuanya sekeluarga. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.